Kanca-kancane ben ngerti. Ganteng nggih Mas nggih. Ketok pantes mboten? Pantes. Komet iki macak apa ae pantes. Ndelok Mas kamera depan Mas. Aku kok penasaran. Kaya BJ Habibie. Rainem kaya karpet to. Walik nyuk-nyuk. Lho. Apik ta? Sopo iki? Ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji neng omahe yo ngatemi. Assalam. Mbok yo genteng. Kono sik apa aku sik? Kok iso. Asal. Lah kono sik kok kene sik. Nek aku ngomong salam, kowe meneng. Nek sampe nek kowe salam. Salam aku tak meneng kok. Kowe tak omongi aja nganggo blangkon iki. Ndasku kaya dondong. Lho. Aku gak pede. Ya ketok bagus. Suwi gak diceluk-celuk ning jero kaya diopen aku. Kowe aja ngenyek kantor ki asenan. Asenan. AC apa? Ruang yayasan ki mau sing mbok nggo rias, mbok nggo apa ki klamben. Iya. Ganti baju ki mau AC. Endi ya? Lah sementara iki bengi iki dikei DC, ora sido AC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sing kompak to. Sing sebelah mriko dereng nggih. Sareng sing bareng, sing sayuk, sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng sawah nyangking manci, mugi-mugi para jamaah banyak rezeki Allahumma. Abape. Neng sawah nyangking beras, mugi sedaya jamaah seger waras. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pripun Bu kabare Bu? Sami sehat? Dereng ngantuk? Wah, sing cilik-cilik niki saking MI mriki nggih. Ki MI enek. Mulai dari KB, RA terus sampai MI semua ada. Maka dari itu tepuk tangan untuk Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat. Iki MI tuwek-tuwek to. Lho. Endi to, Met? Lha iki astagfirullahaladzim. Iki maksudnya yayasan terdiri dari mau KB, RA, MI. Lah, bengi iki acarane ngerti to? Anu sedekah bumi. Ya ampun. Wong ning guriye tak omongi. Piye to, Mas? Met, bengi iki acarane ning yayasan. Iya. Lah ngopo sedekah bumi lho? Lah nek kliru ya dibenerno to. Acarane bengi malam opo ngono ki lho Nek iki malam Senin Mas niki. Bocah kok ra Jawa. Tasakuran akhir tahun. Oh, wisudanan. Wisudanan ki mau mulane ana pentas seni, terus putra putrinipun niki kan wali murid nggih Bu nggih. Sedaya wali murid. Alhamdulillah. Mulane bengi iki wali iki nyapet kok nyekeli kono birih. Kali disambi, Pak. Oke. Iki urung metuwe jenenge menyinggung karo panitia. Ora. Wong ning jero ya wis enek kabeh. Iya, daharan. Wow, apa enek lho. Ki mau dikeki lontong. Nun sewu Bapak Ibu, kula kok mboten ngelem-ngelem yayasan niki. Ning satu-satunya yayasan sing wani nanggap komet ya niki, tepuk tangan. Ngono. Sing sapa wonge? Umumno sapa wonge utawa yayasan, sekolahan utawa desa kok ora nanggap komet rugi. Sing rugi ya awake dhewe. Ora bangku. Sing rugi awake dhewe. Mengko ya merongos. Nah, yayasan dalu punika nekakne awakmu Cak Komet CS. Ki muga-muga insyaallah ki Agustusan desa. Nggih. Kala wau Bu Lurah nggih pun dawuh Bu Yetiko Sendang, penyanyi. Penyanyi piye to, Met? Penyanyi sapa? Yetiko Sendang. Wih, Hetikus. Beda ya? Beda, sing mau Hetikus iki Yetikus. Oh, iya. Bu Yetikus Sendang. Bacotno to kok Yetikus Indang ngono kok, kata-katamu kok gak penak. Niki benjing niki rak pun Agustusan. Rencana Upami niki Agustusan kok kalih Bu Lurah paringi kula malih enten Agustusan, setuju mboten? Bu Lurah teng pundi wae? Bu Lurah lah. Lha niki lho Bu, suara rakyat Bu. Antene kala wau Bu Yeti pun anu dawuh. Nggih. So Agustus rencana nggih sami Mas. Pokoke ya nekakne Cak Komet. Mergo isin bengi iki yayasan ning ngrawuhke Cak Komet kok mosok acara desa ora nganggo Cak Komet kan ya saru. Iya, cocok. Aja tepuk tangan tok ya urunan. Enteng kono karek seneng-seneng. Rencana tanggal 18 Agustusan ditarik 20-ane nek sambat ngantek magrib ngantek subuh. Kuwi rak desa liyane to, Met. Engko dilengkas sak kami tuwa rene teng nariki. Lho, lha iki lho Bu, suara rakyat Bu. Antene kala wau Bu Lurah paringi kula malih enten Agustusan, setuju mboten?
Ngono ki ya sing ikhlas ora bendina, setahun pisan. Apa kok setahun isine Agustusan tok, ya remuk. Ora bendina. Sumbang Timun ki beda. Sumbang Timun, jos luar biasa. Nah, ya tepuk tangan untuk Sumbang Timur. Niku Sumbang Timun niku pun enten artine lho. Kula njagong kalih bapak-bapak para sesepuh niki wau. Kalih Pak Kulyadi. Nggih. Ora ruwita tekan ndi. Budis ketok emet ya. Oh, nakal cilikane. Lho kowe kok ngerti? Ngerti aku sekolah SMP kali 3. Pak Kulyadi. Iya gawene nyolongi tahu. Biyen. Biyen nek omong aja rena-rena sapuk lambimu. Kuwi biyen kenakalan remaja Mas, ora masalah. Sak liyane tahu nyolong apa? Terong. Mulane teronge Pak Kulyadi wae. Kowe ki Anu wae. kok iso teronge Pak Kulyadi? Ngobrol kula penak. Sumbang Timun kuwi ana artine, Mas. Tegese ana pirang perkara Sumbang Timun. Nek aja kesusu lek mbangun, kudu ngati-ngati aja sampe ngelamun. Kuwi asline Sumbang Timun. Ngono. Mula kala wau bulurah pun dawuh Agustus tanggal 18 tegese 17 bengi rencana sampean diaturi teng lapangan soalnya lapangan ini kok enggal. Wah, tanggapan Mas. Lho, di sapa sing ngomong? Lho. Lah piye? Ya ditekakno rono diundang tapi kon bancaan. Oh. Syukuran lapangan. Bancaan tok tanggaku akeh. Ya tanggapan kok ya. Ya mbok menawa muga-muga wae ben iso ngraketke seduluran warga Sumbang Timun kene. Mula terima kasih awake dhewe pertama kagem Bapak Ali Fatur Rahman. Nah. Sinten? Kemeruh. Ya ora ya apal kono to timbang sampean iki. Sampeyan ya ngerti? Ya apal Cek gak entah ngomong. Pak Fatkur. Lah kuwi lho sing bener. Kok iso teko Fatkun piye to? Fatkur Rahman. Nika kepala yayasan. Berarti aku keliru. MI, Keliru aku. Kleru no. Tak mulih aku. Isin ae. Ya ora usah teng mriki. Dadi bengi iki saged kempal teng mriki ketemu dulur-dulur sing biasane mboten takonan utawa satron. Dalu punika saged selawatan bareng nggih, Bu. Nak kene ra nek satron kok Mas, kabeh rukun insyaallah. Lah, Mula panjenengan sami kula aturi nyekolahke anake teng MI, teng KB, teng RA Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat. Ngono, dadi ben iso ngaji, salate ya tertata. nah, iki mula kaya anakku mbiyen yo ngene iki met. Aku ki kan duwe anak loro to. Iya. Duwe anak loro kabeh tak sekolahno MI. Apik kuwi. Apik terus munggah ning apa MTS ning madrasah kuwi. Alhamdulillah anajan to aku nek bengi ngene iki kan ya karo awakmu nglawak. Iya. Ku awan ya ider pentol jadi gak mesti. Ning alhamdulillah kuasaning Gusti anak loro saiki wis padha karo wong-wong kuwi. Apa mungkin gak padha karo wong ta, Mas? Lho, tegese iki wis bar MI terus ning madrasah saiki wis Dadi wong. kethek. Wong ditakoni kok nesu. Iya, saiki ya wis padha sing pertama. Anak pertama saiki ning Lirboyo kono. Sing anak kedua. Sing anak kedua saiki seneng Gontor Ponorogo. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Wah, anu ngajar Mas ngajar. Ya ider pentol padha. Ya ngene mbok umukno teko kene kaya. Ayo di semangati Mas. Semangat Bu nggih. Sedaya kula pengen ngertos nek jenengan sami kompak. Kula percaya nek teng ajeng menika mesti wedok-wedok kompake mboten kados tiyang lanang. Nuwun sewu kula ngadeg napa lenggah? Bu ngadeg napa lenggah mawon? Alah mesti wong wedok-wedok njaluk ngadeg. Tua Bu basa. Lho. Maksude iki Ben ngadeg ketok kabeh ngono lho. Lah iya sing wingking menika kersane ngertos
Ngadeg kok. Wis dikon ngadeg kuwi kok. Lho kowe gak ngadeg. Oh, merintah wong kok. Oh, alah diwasakon jengenge. Ning apike, umpama ngadeg sing guring-guri barang kae ya ketok. Dadi adil ngono ki disuting lho Mas. Alhamdulillah. Gambare ben ketok apik met ya. Matur nuwun Bapak Kepala Yayasan. Ngapunten Bapak Kiai, Bapak alim ulama ingkang wonten mriki, Pak Agus Adin pangapunten ingkang kathah. Niki nderek ngala berkah wonten dalu punika selawatan teng Sumbang Tiwun. Tetep semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Akan nggih Bu nggih, sementing jenengan sedaya tetap sehat wal afiat Allahumma. Wong tuwek kok nesu tak set lho kok. Jenenge kanca jere ngadeg aku ngadeg dhek lungguh. Aku lungguh. Lah kudune piye? Ya nek siji ngadeg siji yo ngadeg kabeh. Tulungi. Ayo. Kaya banci to. Kowe ra isin ning guru iki para jamaah kabeh. Lah aku ra isin keluargaku mangan apa kok. Oh kaya melok ngopeni. Kowe kaya ngene iki mentala, Met. Nyapa? Lu ngomong, lho kowe muni keluarga mangan apa berarti golek dhuwit. Lho, lah piye? Ya ampun, Met. Mbok awake dhewe iki ya matur nuwun. Iya jelas karo yayasan kene, karo pemimpin kene, panitia kene. Yo bengi iki ditimbali rene kok mikir bayaran. Ya Allah, Met. Lho, aja mikir bayaran. Selawatan kuwi berkah gede. Iya lah. Awake dhewe kan butuh bensin to, Mas. Bensin yo ditanggung dhewe wong bensin kene kono pira kok ditak bayaran sarung. Wong iki ditimbali ngene iki mbok yo dipak berkahe. Ben uripe iso berkah barokah. Lah kowe rene apa, Mas? Aku yo golek dhuwit padha. Ngomong teko ndi-ndi wong urung iso manggono ati mbok biasa. Lah nek aku ora golek dhuwit sesuk nggo ider pentol neh apa? Lah mbok sekali-kali kayak lempung ngono. Biar semangat. Wong kowe dhewe ra semangat no. Semangat aku. Dijak selawatan, ki mau wis diaturi kanca-kanca ya, tapi kurang kompak, Met. Sarang-sarang Bu nggih. Allahumma sholli wa ayo to. Sayyidina. Tangannya di atas. Enak. Eman-eman. Tangane biasa Met di atas melempem. Nek selawatan joget gak oleh to, Mas? Ya ora oleh, tangane mung ning dhuwur ngene tok. Aku rada anu karo vokale lho. Kenapa? Lah kan kene selawatan dianggep awake dhewe gak iso. Duh. Terus kono moelok ya ora. Pamer swara. Kowe apa iso? Lah selawatan karo kanca-kanca iki lho. Al ngonoan iki. Iki selawatan bersama Alfa Patak. Lah. Alfa Mabruk. Mabruk. Ya. Apa? Aku iki favorit sing terbuka. Kowe arep ngetes apa? Cacah gitu, mbok tes. Iya, ya gak iso. Lah tok gak iso. Ya kayak kowe mau jajal. Allah. Bisa aku nak terus. Pasno ben padha nadani karo kancane. Nek ngepasno ping cacah yo meneng kok. Lah nek ding adang ding. Kuwi bagiane tergembos kae. Terbuka. Lah ya kuwi lho. Allah. Ndekno. Allahumma. Kowe jane cangkemmu ki ganjilan apa to jane kok wangil to. Maraku cangkemku sing sethake rong garing. Kuwi cangkem apa pemean jane? Betine iki. Allahumma. Lho pas ya. Pas. Allahumma pas to. Pas, ya pas. Allah. Wis soli wae sali malah ngono to. Ya, tapi ya pinter ngono jane. Allahumma soli wae. Kandhani. Wong ini dikon ngaji ki gelem to. Aku tahu krungu ki ngono kuwi. Wong kon ngaji malah
bak delikan ae bocah kok. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fil miladi sholatan marai imatus kita wa bil mulkilahi Pataram biasanya terusannya biasanya kan gue kok sama Pak Tarom lambeku wis menenang Pak Tarom apuk perkara pujian suwira teko-teko Pak Tarom kuwi maksudnya kaya kanca-kanca ki mau kan ya terus nganggo syair religinan mulane bengi iki kudu iso kowe spontanitas nggih kemis legi asyik iki selawatan apa pasaran jane aduh siiran kemis legi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine tau isi bontot mas bontot iki kok panganan aku nek lesu ya lesu wis bagiane ning guri nyangking tas isine kitab suci baleni ya kemis legi isine kitab suci jere mau isine kitab suci sing kedua mbok balene kok ngarep to kok ngarep senenge atine muring kok seneng iya ya atahu malah dhek sing goblok dadak kowe nek dijak nyanyi ngono angelmu ra kaprah aku suwi ra nyanyi mas lha mau bar nyanyi lho ndi lah ning dalan mau to kayak manusia silver kemis legi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine kitab suci budal ngaji nang omahe yo ngatemi nang omahe Pak Yai men. Lah ya Pak Yai iki bojone yo ngatemi. Lunyu ilatmu sesek. Oh ya sing pantes ya ngono. Iya ya. Baleni pisan Kas. Kemis legi ayo kanca budal ngaji nyangking tas isine lah akhirnya adik-adikmu aja mbok tukari ngaji engko tak wisi kuwi yo adik-adikmu yo kanca lho lah kono tau isine akeh nyangking tas isine kitab suci lah iki tahu isi ae lah apale panganan kok kuwi yo kitab suci kitab suci oke aduh nak marahi caca ora ngono tahu isi lah ngono apa malah kitab isi nyangking tas isine wis sing goblok asline kuwe kok mbok baleni teko kono ya kono nyaute ya pangkah tahu isi ae benten madhep rene nek Pak iki lho ora mungkin panganan met hah nek bapak-bapak ora mungkin to panganan Pak polisi ngapunten lho mboten ngertos Pak nggih saking Pak ayo rono ya kowe wedi to kowe ketoke tau kena kasus to met enggak pisan tok ya karo kowe lah kene aja ning kono kowe tahu isine kene
lho. Sing kono. Jamaah iki nek wong wedok-wedok iki ora mungkin panganan. Nduk meneng, Nduk. Engko jiro lho pokoke rata anggere sampeyan iso meneng, nyeketan rata. Wah. Janji lho pokoke ya. Cah pira gitu, Del? Iki nek Jiro 20 ya nek. Pakaian berarti ra usah. Pengen bangkrut. Nyangking tas isine kok koplak iki kono kok mbok baleni teko nyangking tas ngaji teng daleme Pak Kiai sok yen gedhe iso kanggo sangu mati ya Allahumma sholli wa sallim ala sarang-sarang sayyidina wa maulana aja metu turut sawah malam jemah medeni lho kuwi ya pikir jane cacah paham horor wong kleru malah jelas nih kancane lho lah malam jemah ayo kanca berjamaah oh iya berjamaah lha kene sawah arep nyulok kodhok kowe bar kuwi terus jamaah malam jemaah ayo salat berjamaah sebab iku ganjarane luwe kathah nganggo kopiah kalungane sabjadah bareng dinggo sujud aduh dik kathokku bedah kan ngapret kok iso malah kathoke bedah ya ampun dijak nyanyi tek kaya ngono lah pas ngene wek jan ra memper iki dijak nyanyi ora tau beneran kok gua padha ae sing bocah nyanyi kono ya ora dunung arek lho dunung to kene iki jamaah khusus genanku iki pilihan lho Mas pilihan piye soalnya aku sebagai ketua kene mang Gus sapa ki mang nuwun sewu tat nggih jenengan teng mriko mboten napa-napa lha pokoke dini kono kok oh gak ya maksudnya ya damping-dampingi aku ngono lho aja ya kene jamaahku kono jamaahmu kowe seneng lanang apa wedok ya tak takoni milih kowe seneng lanang nah aku ya ora kaya wedok ini ki setumak ninah kompak arep pengajian ya kompak ibu nggih arep ndelok campur sari ya kompak wong wedok-wedok nggih arep selawatan ngene iki ya mesti kompak wong wedok kuwi jenenge wong wedok iya nek masalah kompak kowe tuman campur sari kok wong wedok-wedok ndelok terus tawur ya ora tuman lah iya tapi ora masalah kuwine lho wong wedok-wedok kuwi justru nek ngarep ngene iki kadang-kadang ganggu pandangan Mas ganggu pandangan kita sebagai seorang pria atau laki-laki ya. Kalau di depan itu seorang wanita itu sebagai penyemangat kita karepku ki ngene sekali-kali nek ana selawatan ya. Iki digawe sop wah nyapo sakmene kae mbok gawe sop ya apa ya cukup ajange maksudnya iki digawe barisan kabeh jangan sop ya ngarep dhewe bapak-bapak ya ra bapak ngono lho bapak bapak iya untukku garing kok bapak-bapak ya lah gurine ibu-ibu ngono niki nyun sewu mboten kok niki kula ndelodok jorok mboten nyun sewu kadang-kadang teng ngajeng ngeten iki para jamaah acarane selawatan wis penak monggo cak komet kali cak yono kene muni padha bulan tak tuntung tak enek sing ngarep dhewe wong wedok ngemiki anake lah melok njoget tangane karo ngene-ngene lah aku kan ya terganggu to kowe ngerti anake
Ngene wae sik botinku. Aduh gak pas kek. Aduh. Anak gak pas kek. Sik ta, Mas. Hah? Buke ngemiki to, ngemiki anake. Heeh. Wangane padang Bulan. tangane melok ngiwon ngene iki. Padang. Lah kok anake sendang-endang ini goleki apa ta, Cuk? Lah pemi. Lho. Ngene nek takon wis tuwek. Oh, kowe berarti goleki konoan to. Kowe kono nak wedok urusanmu aku tak bapak-bapak. Oke, tak iki lho. Alah, Ben ngerti kowe. Wong wedok-wedok iki wong tak. Ngono kuwi mesti jawab. Ngono iki wong wedok-wedok. Sareng Bu ke? Ira sadar badan wong wedok-wedok diwarai dadi Tarsan. Kuwi jenenge ben kompak. Kompak apa sing enom nyaut. Ya sewit Sing tuwek kok. Kuwi bocah kuwi nyaut. Lah tapi kok kan ya diceblek andenge. Mangap apa yu ngono. Umbah kok, melok mbah. Jelas kompak wedok-wedok. Sing sepuh-sepuh, terutama sing pun ngagem untuk pasangan mboten sandere. Ku tahu nek sing nyauri, he. Untune usul. Kowe ngenyek jam. Diganduli dhewe. Kok sombak nyek rumasane tenang. Bapak-bapak, meskipun kelihatan sedikit jangan sampai mau kalah dengan ibu-ibu yang tapi yo akeh tenan. Lah kewon kok. Lah iki 15 glintir lho. Ngenyeki powere no. Power apa ya menang wong Power wedok. Rangers. Alah, Power Rangers piye. Kok kaya kartun. Betul kono piye mo suarane? Oh! Hei! Alah sing diantar ya cacah kita. Mari iki ya meneng kabeh. Iki mangan tahu isi lho ngare. Bapak-bapak minta tolong suaranya ya. Halo, saya melantunkan suara saya. Saya he jenengan hu, kalau saya hu jenengan he. Anu Pak polisi mboten sah mboten apa-apa. Lah nyapa Pak polisi rambut jak? Nggo pistol ya. Pistol kira. Lah kok nak bocah kok ngrepot tes ngono kaya. Ada. Ora apa-apa. Lah kowe Ora apa-apa mbok anggap dobes ya. Wong kuwi ya pistol tenan wis tak kei cekelan ngono lho. Apa? Lho, lembu sekilan. Gara-gara lembu sekilan malah rakor karuan. Kuwi tembak Pak polisi dier mesti ketoke kena tapi kurang sak bulan lho, Met. Yo, Lembu sekilan. Contohnya kowe ndek iki manggung, medun jwata wong tiyeng ketoke kena to. tapi sakilan. Kurang sak kilan. Iya. Sik bojomu kuwi gak celuluk. Ngene apa? Ketoke yo kurang sakilan. Lah ya gak meteng-meteng nganti saiki. Lah iya, lho. Ketoke kena. Meteng. Oh, bocah omong Zero lu. Meneng kene wae iki. Kene raleh melu. Jenengan Berarti meneng sing nggih. kene ya ampun bocah ganteng suaranya apik. Iya, ya. iya. Bocah kaya tikus ngene kok. Sapa? Kowe iki lho kaya tikus. Cilik to rada surut. Oh. Malah gue laran. Anu Mas, terbukane jenengan saged terang. Anu Dar. Rentang. Ayo Dar. Apa ki? Ya Allah, panganan lho Met iki aja. Kowe nek ora nek panganan kowe kok nganti mbok iki. Iki tak kapuk sisan kok. Walah, iki iki to. temen. Mas, musik. Gurune tak sentaki. Sak kepala yayasane kaya. Heo. Ini gak aku apa wani lho ta. Lho, Pak Fatur Rahmat. Mbok sentaki lho. Ora apa-apa, wong iki lho plek karo aku. Karo kowe. Kita iki seneng mbek anu sekolahan kene iki. Walah aku sapal daerah kene iki. Lho, mosok wis ngapal to? Upama ning kene daerah kene ya ning yayasan. Enek kene iki yayasan kene iki guru sing paling wayu. Sapa to kuwi? Bu Maliha. Iya ta, Dik?
Bu Maliha. Sing ayu ini ya nek ning rada galak, Mas. Sapa kuwi? Alika. Putrane Alisawi lho. Pak Fatur. Galak itu. Lumayan kuwi rada galak ngene. Sik. Wek. Lagi lho. Bu Alisa. Lah iya, Sing ndi jajal? Priyantone sing ndi? nanti mau. Ora ngerti. Nah, Lho, nah kira ya ndi? kudune piye tek ngono. Iya no pas tek. Tek nek roh kene gung roh. Ya kene tek ngono tok. Lah mungkin kleru mbok tek wae wong mbok tek ya babar pisan to. Kowe mau mbok jak nyanyi Yo, lagune Roma Irama. Roma Irama no, cah lagu suasanane. Dadi bang kowe kur, he, ngono ki apa? Yo religi yo lagu-lagu sing bernuansa Islami. Kok sombok jak dangdutan. Umpamane lagu-lagu sing model saiki ya. Ya. Religinan. Bapakku NU, ibu muslimat. Sabar. Wahyu Fatayat. Nyapa? Kowe iki kleru nek. Hah? Lah. Iki kan gurih, Pak. Merwek. Kowe iki lho lagumu kleru. Kleru karo wis apa? Lho, karo bakul pentol kono. Lho. Bapakku NU, ibu muslimat. Diomongi alok kayak gurih cah ki ya. Anu jamaah diwalik piye? Piye? Kene genteni kok kono ya. Tak kira diwalik sirahe kok ngisor. Alah. Mbak Yu kok Wahyu. Hah? Mbak Yu, kowe nek lagu-lagu ngono kuwi ya. Iya. Ben kita kaya santri tenan. Hmm. Tak kei, aku tak nganggo kopiah. Anu Mas, nuwun sewu Mas. Oh, ben kita religius. Iya no, ben ora ketok kaya dondong ndasmu. Ya gara-gara kowe ya tuku blangkon sing model ngono ya iso to. Nganggo kopiah lho. Ya coba. Kita ben kaya anu ustad. Ben kaya ustad nganggo kacamata. Ayo sapa penonton. Ganteng ya? Wah, ya bagus. Ganteng nggih, Bu nggih. Kowe aja percaya cah cilik-cilik lho, kene kok sebelah kono. Ganteng nggih, Bu nggih. Disapa? Ngomong matur nuwun. Makasih. Kanca-kancane ben do ngerti. Ganteng nggih, Mas nggih. Ketok pantes mboten? Pantes, komet iki macak apa ae pantes. Delok Mas, kamera depan Mas. Aku kok penasaran. Kaya BJ Habibie. Rainem kaya karpet to. Walik nyumo. Lho. Apik ta? Sopo iki? Wis jas. Matur nuwun Mas. Aku jane wis anak-anak. Terus Ojo. ora apa-apa. Isin no. Isin golek pangan yo ngene iki kok. Iya. Iki kok anggere banyol rencana tanggal 18 lho. Hah? Bancaan ning lapangan. Ora tanggapan to. Aku ora raimu lho. Ya ampun. Ya, aja macam tak. Jere kancane ora lek madhep ngono. Api. Saya keteguyu. Roh kancane dhewe kok iso. Kuwi lho raimu lho. Lah ra indine. Modele kaya Kasten Ratan lho. Ya ampun. Aja guyu, iki seriusan. Bapak pasno nadane. Bapakku NU, ibu muslim. Lanjut. Tak. Bapakku NU, ibu muslimat. Kang Masku Ansor, Bayu Fatayat, Bayu Fatayat.
melu NU pancen nikmat ngalor ngidul nggawa berkat melu NU paling pancen nikmat ngalor ngidul nyangking berkat itu selawatan Salatullah salamullah ala tangan di atas Rasulillah Salatullah salamullah ala Habibillah Salatullah ala Yasin matane ibu-ibu iki kono nyapa kene aku njajal tari kono mumet donya kena azab angsane tari suri kuwi sufi sing nganggo anu lah ya sufi adik suri aku mbiyen yo ngono kuwi terus akhirnya tak ganti dinamo nyereh kaya ngono ki lho ngene iki mertandakne nek jamaah mriki sami kompak wali murid nggih sami kompak nggih Bu nggih taun ngajeng nggih ngeten iki melih nanggap napa Bu barongan yo ngene iki kok ya mula didongake mugi-mugi yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat tetap jaya dan tetap maju. Nggih Allahumma amin. Mugi-mugi muridnya tambah kathah. Sak sampune MI mengke wonten madrasah terus damel pondok pesantren. Nah, niki rencana 2028 yang sebelah sana nanti akan dibangun untuk kelas tingkat 3. Allahumma amin. Tinggu apa to Metin? Tinggu apa? Posyandu. Ya mesti sekolah to kok ya. Lho ki takoki tenan Tinggu apa? Posyandu kaya nek kaya ngene iki lho. Kowe jere kowe anu ning omah ya guru ngono lho. Alhamdulillah Mas. Nggih nuwun pangapunten Cak Komet menika kejebut dalu punika dagel nek enjing nggih sami ngajar nggih Mas nggih. Insyaallah. Anu sing mbok anu apa mbok ulang ki ya bocah-bocah niku. Oh gak tuyul. Kowe kok kendel men to, Met? Iya, malah Tuyul lah. Lah. Angel ora kaprah kok tuyul mbok ulang. ya bocah. Aku lho tau ngerti tuyul turut ratane wediku ora kaprah. Kowe malah mbok ulang kok. Wah iya. Kendele. Ya ngulang bocah. Tuyul ki tegese aku gregeten karo kowe iki lho. Ulang kok takok sing ulang apa? Berarti kaya Pak Guru, Bu Guru ngono ki nek esuk Iya. padha adus. Gak ya raup tok. Wong guru kok ora memberi contoh yang bersih. Ya adus to. Isuk setengah 6 wis adus. Adus. Terus budal ning sekolah nek ibu-ibuke mau aku mau takon nek sing numpak sepeda motor ana sing mlaku Met. Kowe aku biyen numpak apa? Ngono truk kau. Kowe iki arep derep apa ngulang jane? Ya padha numpak motor. Numpak motor. Nganggo seragam. Ora udo. Kowe jenenge guru gendeng kowe. Ya guru udo lho. Ya guru ngono kae ya seragam to Mas. Umume guru iki lho. Ya ampun tak kowe kira dunung kaya Nggih. nganggo klambi nganggo jas ngono. Ustaz. Nah. Lah kowe kok udo to, Pak? Ora, tegese aku gregeten karo kowe iki lho. Tak selentik pisan. Aja ndek ngirung mari ya. Kaya ngulang sing apik-apik. Nggih. Pesan dan kesan untuk yayasan iki napa? Kowe tak kei musik wis sing ayo ndang ngomong. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah semuanya. Di dalam bercanda kita harus ingat dan selalu waspada. Yayasan Tarbiyatul Banin wal Banat adalah salah satu bukti bahwa yayasan yang paling peduli dengan kaum seniman. Kembali tim Jimat punya cerita. Kedadean iki kita alami tahun 1980. Aku duwe simbah sing sekti mandraguna.
simbahku tukang prau ana ing Bengawang Sulit iso njegur gawan rong jam rambute ora teles babar pisan. Kok sekti kowe? Mbahku gundul. Wong ngomong kadek mau kok. Ora kira to sekti tenan. njegur gawan rambute ra teles. Sebabe nek gundul. Lah nek ora ndek rambut sing teles apa? Mbok ndase mbahmu kuwi di Lah kowe malah nyenggaki malah kaya lah ya sing apik to. Lah nek kena didelok, kena dicontoh kaya murid-murid kene iki. Cah cilik-cilik ki wis ketok, upama cilik ngene iki lho ya. Iya. Kok seneng ngaji, terus seneng maca Quran. Iya. Berarti sok mben ki bakal dadi ustazah. Ustazah. Amin Allahumma. Amin. Kuwi tengerane bocah cilik. Iya. Kowe ya hafal ngono kuwi. Apa lho, Bos? Cah cilik ki mau sing kaya iki pinter ngaji, maca Al-Qur'an, ki somben ustazah. Upama pen. Enek bocah cilik kok senengane cekelan obeng, terus nganggo tang, kunci pas. Kuwi gedene dadi apa? Wis sok ben mesti dadi mekanik handal, duwe bengkel gedhe, Mblesete. tukang tambal ban. Aduh, kok mbleset. Ya cek sak jalur. Upamane cah wedok cilik Ya. kok senengane iki enek roke mboke diguntingi, enek kain dikethok. Ki sok ben nek gedhe dadi apa? Kuwi aja diseneni. Bocah kuwi pinter sok ben dadi perancang busana, Desainer. desainer kondang, Blesete mek. bakul kain. Wah mendring. Iki upamane. Iya. Cah lanang kok mbudis cara sakmono kae ya. Iya. Angger enek kucing liwat digejuk ndase. Enek pitik liwat protes ndase. Enek wedhus Iya. kuwi dilogok cangkeme. Kuwi sok benek gedhe dadi apa? Ora usah ngenteni gedhe, cilik kaplok kae. Lah kok kaplok? Wong ku dadi begal kuwi. Ya mbok ya dadi jagal apa ya? Apa enek kucing liwat idak indase. Wedhus sak dilogok lambene. Mula mumpung cilik Ya. di sekolahne nggih Bu nggih. Nggih. Kersane pinter. Ngoten nggih? Ya pinter ngaji, ya pinter nyambut gawe, ya pinter ngopeni wong tuwa. Mula sing penting bocah niku dadi bocah Lah kuwi lho didongakne mugi-mugi putra-putri panjenengan sedaya sami pinter. Amin Allahumma. Nah aku gak. Lho, Muga-muga sedaya dados putra-putri ingkang sugih Allahumma. Amine banter aku. Berarti padha pengen sugih. ya pinter ki ya penting. Penting sugih. Wong urip ki sing penting ki pinter, Met. Yang penting Lho kowe sugih. di anak ora? Hah? Di anak ora? Ya duwe to. Mbok sekolahane ora? Sekolahno. Lho kuwi ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Masalah pinter pikir keri. Penting isu enek kegiatan ya ta. Adus seragaman kaya kanca-kancane budal ya melok budal. Wong tuwek Ngono. model Sing penting ki piye? sugih Allahumma. Selesai. Wes pucet we. Kowe ngerti? Nyapa? Wong pinter kuwi luwih bermanfaat. Contone ya. Contone jalan tol kae lho. Yo. Jembatan layang wis rada adoh jembatan layang kae lho. Yo. Kuwi nek sing bangun ki mesti profesor. Wong pinter-pinter. Pinter-pinter profesor merancang sehingga Ora bangunan percaya, jadi kuat. ora usah ado-ado. Ae tanggaku nenggonku masjid urung dadi. Iya. Kuwi aku tau nglumpukno wong pinter-pinter ya ora dadi. Lah terus Aku nglumpukno wong sugih-sugih dadi. Nggih Bu nggih. Enek sing teko nggawa semen, enek sing teko nggawa keramik. Muga-muga sugih Allahumma. Amin. neng ya ora kaya wong pinter to, Met. Apane? Wong pinter ki manfaati. Contone ya Ya. ahli bedah, ahli dalam kayak dokter kayak. Dokter. Dokter kayak pinter kabeh lho, Met. Urung tentu. Lho, dokter kabeh kuwi sekolahe dhuwur, Iya. ngentekno dhuwit. Iya sekolah dhuwur tapi urung tentu kabeh. Bayare larang kuwi pinter. Wis seru nak bayari larang. Lah terus Saiki nak umpama dokter pinter. Ya. Nyapu aku meriksakno anakku kok tak gendong ini kok ditakoki. Ini kenapa? Loh, berarti kan gak pinter, Dek. Kudune kan ngerti rasa takon. Lho ngono. Wong sekolah ngentekno dhuwit kok takon. Lah aku ya tak jawab, lah nek aku roh tak gorene nyapo.
Jenenge dokter ki anggere enek pasien teko, kuwi mesti takone ya ngono. Lah iya berarti ya ora roh. Wong mriksa di tul. Udah ndak apa-apa, Pak. Lho, piye bocah ki aku ngono? Dokter nek mbok bocah-bocah nih. Lah kok penak menuh anakku lara panas tenan lah kok ditul-tul ngene kok terus gak apa-apa lah nek rapopo mepet tak rene. Lah wong ora kulaan mbok ditutul rata. Ya ta. Kowe iki kuwi dokter met. Napa? Ora tukang salon terus diwedhaki ngono ora. Ancene yo mriksa kuwi jantung, kuwi paru-paru kabeh diagnosane ning kono engko doktere ngerti kowe iki lara apa. Lah kok karo nyanyi wong sing diperiksa anak-anak ya jantung, paru-paru, tenggorokan, usus. Lho. Ate teko ora kadoan. Ate ora katokan ate besus. Ya no mlaku-mlaku ora kadoan. Sip. Makasih. Jantung, paru-paru, tenggorokan. Ya no mlaku-mlaku ora katokan. Katok ngisor, katok dhuwur, katok. Ndang warai. Iki ya ana bakul katok. Ayo selawatan karo aku. Bapak Ibu sedaya jamaah nek mungkin saged nerusne berarti jenengan ngerti kula. Nek mboten saged berarti gak tau ndelok. Kene iki penggemarmu kabeh. Mosok penggemar apa nek sing ndelok akeh percaya, sing nanggap arang-arang Sumbang Timun. Kuwi rencana met kuwi diurut saiki tiap RT mengadakan pengajian wulan suro iki, engko dimulai RT 1 nganti RT pinten menika? 11. Wah iya kok 16. Wah lumayan iki. Rencana RT 1 sampai 16. Ya. Kuwi yo ngadakno selawatan, kersane desane slamet, wargane yo rezekine lancar. Heeh. Nek pancen tenan iki aku wani njukuk vario. 16 titik apa ya ra? Lho ya ra. 16 ki mesti sing hari ketiga ngono ae wonge petuk aku kowe neh. ora tegese nekakne selawatan, yeah. engko terus bancaan saambeng ngono dok rencana. Oh, alah kok ngono. Bocah cilik-cilik sandangane yang belakang sandangane rasik Sholli wa sallim iman ala madan Sholli wa sallim iman ala madan wal ali wal ashabi iman qad wahada wal ali wal Bocah-bocahku mesti ya ampun. Kayak ngenyek vokal itu. Vokal iki sing marai sapa nek aku? Lho. Tarnaji iki kemeru. Mbok ditakoni siji-siji dadi vokale Alfa Mabruk sapa to ya ngono. Anu Mas nuwun sewu, miki diagem. Nggih. Jenengan nggih vokal ta, Mak? Vokal. Mboten ta? Gulung kabel kula. Oh, ya semoga-moga kesetrum. Ya. Takoni tenan-tenan gulung kabel. Sampean wis wani nganggo kopiah, baju koko nganggo sarung kok ngantek ndicuk. Wow. Mara tuaku kan nganggo koko, kopiah ya buah. Kowe iki arep dendeni. Oh iya ya. Kudu vokal, Mas. Ojo lelaleku. Ya, Mas, ya. Silakan. Coba berdiri. Perkenalkan dulu. Namanya siapa? Ya, perkenalan langsung nih guys. Ya, perkenalkan. Perkenalkan nama saya Rizky Mahsun. Lekson, ayo Son. Saking putih Mas Son. Saking Syria ya.
Wah, kok Syria, Dik? Ora pinat. Gah. Ah, batune dhek kudu guyu. Seraku Saking kaya Syria. Buatan. Putih. Saking kali tidur mau. Oh, kali tidu. Tanggamu ki, tanggamu. gak ora duwe tangga. Wah, bocah karo tangga. Ayo, ikuti suara saya. Ayo, Buktikan Mas. kalau Alfa Mabruk bingung. Ora. Iki mumpung. Alah, mesti marahi aku, Dik. Oh, jajal. Les vokale nang gone sapa? Lho, ning nggonanmu, Mas. Gak ya takok iki lho. Luas. Onza lela go. Alah minder. Urung Minder, ape kendrat. Lho. Pijak. Lho. Ayo, tarik napas. Oh. Anak lanang nandur jago. Alah, kemeruh. Padumu kalah. Wong kene lagi muni, "Oh, jangan lelo kon ngono kok malah kena nandur jagung." Ya karek aku nandur apa? Lah. Kuwi nerusne lagumu lho. Nerusne lagumu. Oh, diterusne to? Iya. Suaranya apik. Bertarung. Tapi nek kono iya, anu sampun Mas, geser sing tengah ya apa iso? Iso. Ah, suarane rendah. Ayo Nar, Sunar, ngadeg Nar. Sapa? Sunardi. Takoni sik. Perkenalkan nama saya ngono. Kenalkan dulu supaya para jamaah tahu nama siapa, terus tempat meninggalnya. Lho. Aja to. Kaya mangkali tiga. Ben dawa ditungakno muga-muga panjang umur sampai wong renek ning donya ndek dhewe. Nek kancak terus kelengo dhewe. Tak perkenalkan dulu. Nami kula Ainul Yakin. Ainul Yakin. Dari mana, Mas? Ainul Yakin tapi wonge gak yakin blas. Tahu aku ngerti ndek apa mabuk mlaku no kena telek. Iya ta? Terus Ngono ki, aduh, apa ki mosok telek? terus Ngono ki akhirnya ijek dikenalane. Lho, kok gak yakin wis karuan telek lho kok jadi. Berarti kan gak yakin, Dik. Ainul Yakin mongko, ya ta? lah ndeke dhewe ya padha ae. Nyapa to, Pak? Lah ndek iki numpak pedah ngengeng wis ngerti bane kempot dadak dadi pijet. Cret. Angger kempot ki dadi kompo. Tapi kan aku gak Ainul Yakin. Ayo, Dik. Dik, Mas. Mas Ayo, Pak, yakin, Mas yakin. Ayo Pak kompo. Oza. Aduh. Yakin mau lho. Terokne iki Mas, ayo. Oza lelale. Lelo leko. Pripun Bu, saya pundi? Mas yakin apa Cak Komet? Yakin. Kalah. Ana lanang nandur jago. Anak lanang nandur jago. Beri tepuk tangan untuk Mas Yakin. Gila raimu weli. Mode terus ya, madhep rene. Alah kaya karpet. Weli, Met. Wani we. Cilengan cilek nek nanti lek. Lek ngaji lek. Nanti le. Aku mau murid MI. Ya. Lek wis jenenge bocah cilik menawa kelas loro. Aku kudu nguyu metu lek. Lek kowe wong ndi lek? Dianggep bakul sosis ya lek. Lah kono yo ora yakin. Tapi aku gak nyeneni bocah ngono ki tanda-tanda mentale kuat. Iya. Ngono Cak MI. Aja sekali-kali ki nyeneni bocah. Aja. Bocah cilik ki Bocah. cita-citane dhuwur. Dhuwur Menurut apa ki nek ngarani tiron? astronomi. Kok astronomi tiron kuwi gak oleh upama bocah mau kok Selasa Kliwon. Iya. Aja nganti bocah kuwi mbok seneni ning ngarep lawang. Gak apik, Mek. Gak apik. Tenan nek kandhani. Iya, iya. Lah nek setuwage Iya. kuwi malah ora apik nek. Ora apike piye? Bocahe kok nakal. Iya. Aja nganti mbok seneni terus mbok kepruk cengele. Aja ngantek lho, Gak. Kuwi apa ae nek mbok kepruk cengel ya oek. Sampun alah, sampun Mas, matur nuwun. Gak sida mau. Nek iki rasa dites sing kene. Lho. Engko nak wirang. Iki jelas delok modele ra iso kok. Kowe jenenge iki menyepelekan. Wah, ayo Mas, jek siji. Ki engko bar ki terus tukang bem.
Terus kene kuwabeh ki iso kabeh, Met. Iso vokal kabeh. Anak lanang nandur jagung. Sik berkenalan sik. Kenalan ya ampe. Namine sinten, Mas? Nama kula Rizal Permati. Panggilan? Rizal. Rizal. Kapan dipanggil? Lho. Anu ki nama panggilane. Iya ya, Rizal Permadi. Nama panggilane Din. Coba. Ikuti suara saya, Mas ya. Ya. Anak lanang nandur jagung. Anak lanang nandur jagung. Pun binara. Isin betahe. Cek kurang percaya. Cek kurang percaya ki tak tesno ne. Ya, Nek apa? suaramu lho niku dereng guse. Nuwun sewu, Gus. Anu Pak Ustad menika ngangge mic. Ngangge mic. Pak Ustaz tak dites. Ora apa-apa menawa iki karo telu ki kalah menawa kono engko genten kalah. Pak Ustaz bagian adan. Adan tok anggere beradan turu. Mboten usah. Intine napa? Ra wani. Intine napa ta? Mbah. Alfa Mabruk menika vokale apik-apik tepuk tangan Alfa Mabruk. Om bocah tuwe jajar ala sandangane tumindake kaya telek ya aja terus rene. Lah modele ya kaya telek kok kowe iki. Ora apa-apa, telek teles. Lho, artine kuwi Masih elek ning rodok pantes. Met, gentenake Met. Kowe Aku telek. telek garing. Artinya Wis elek maling. ya mbok sing apik kok Selawatan, Mas. selawatan nggih. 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 Ingkang baku tetep ndongake yayasan menika dados yayasan ingkang manfaat Allahumma. Amin. Saya tahun mundak tahun saya tambah murite Allahumma. Amin. Guru Bapak Ibu guru tambahi kesabaran. Mugi-mugi sukses. Amin. Sedaya para jamaah mugi-mugi saged panggih malih ing mengke Agustusan nggih. Bar muni Agustusan kok madhep rono. Lah kan Blora di sana. Kuwi anu Yeti. Iya. Ya halo Bu. Tapi Bu Yeti nggih saged anu kok selawatan. Selawatan. Nek sampean aturi monggo. Mboten. Ora wani. Ki engko genten kanca-kanca. Nggih. Nuwun sewu Mas Israil. Sapa mau Cak? Sing kono dhewe? Hah? Sing kono dhewe? Mas anu Mas. Jenengan. Sapa to, Mas? Permati terus ya. Kula pengene Hermas. Mboten Mas Rizal. Mas Yakin. Yakin. Kalih nggih, Mas Rizky. Rizky. Mas nggih. Rizky. Engko Mas niki wau diteruske sing versine jenengan mawon. Kowe enak sing lagune ku lho, Met. Iwak Bandeng digoreng kering. panganan. Jangane asem sambel mentah. Wah lho enuk iki. Oh, dijak nyanyi kok panganan ae. Iwak bandeng ana iwak sepat. Percuma ganteng ora gelem. Iwak hiu cacahe papat. Percuma ayu ora gelem. Mundur riyen iki. Enggak ngunjuk rien. Mungkin sarang-sarang kali Alfa Mabruk nggih. Dek, Apa dalam? iki piye? Pripun ta, Dik? Lah iki buntu iki. Pancen tak obong. Tak obong tak meletet. Aku ki dadi ustad kok ora kajen. Lah kan ngantek molet ya ra iso to. Wong kuwi sedotane tak obong terus tak pletet. Sok aja mbok baleni. Aku Mboten. rencana tahun ngarep ki arep dadi ustad aku. Ustaz ada rencana. Potonganmu kulhuwe ra apal, Dik. Eh. Oh, Dik. Ngomongnya apal ya?
Ayo kulhu dibaca ngono ta. Bareng kene krungu Al-Ikhlas. Napa niku? Iki rencana kok. Rencana arep anu tahun ngarep Ustaz. Soalnya akhir tahun ki aku resign. Oh, alah. Wong dagelan adek resign. Lah kowe prayo ramangan adek. Sarang-sarang kalian alfa mabruk. Allahumma sholli ala Muhammad.